Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, sami sehat nggih Pak, Bu? Alhamdulillah, muga-muga mari nanggap ludruk Budi Wijaya, masyarakat sepat diparingi barokah karo Gusti Allah. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur. Muga-muga rezekine melimpah ruah. Allahumma sholli ala Muhammad. Aku seneng bengi iki oleh tanggapan, ditanggap dulur sepat hajate syukuran. Aku engko disawer Pak Polo sak pirang-pirang, meneh esuk kenek tak gawe mbayar kreditan. Anjene utangku sak budget. Sorak-sorak bergembira, bergembira semua. Sudah bebas negeri kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah tujuan kita, Indonesia merdeka. Indonesia merdeka, menuju bahagia. Itulah hak milik kita, Indonesia merdeka. Berkibarlah benderaku, lambang suci gagah perwira. Di seluruh pantai Indonesia, kau tetap pujaan bangsa. Siapa berani menurunkan kau, serentak rakyatmu membela. Sang merah putih sang perwira, berkibarlah selama-lamanya. Enak erek. Tuku kawat kok cuma telu, cewek sepat. Kok eru sih rek? Ayu-ayu. Lemu-lemu ayu-ayu kok. Astaga. Sedekah desa ambek Agustusan. Desa dolor saka tembung sedekah, gak ana batal karame mung kowe gak ana batal karame dolor mung kowe agama. Cuma ojo lali Pak, ayo kirim doa.
anggone sing babat desa supaya dosane di ngapura sing senajan kula dhewe Pak Bu ya melok-melok ndongakno muga-muga masyarakat sepat kabeh uripe adik-adik padha rungokno nek sampean jek sekolah dik aja sembrono tuture wong tuwa dik padha dirungokno supaya sampeyan besok dadi wong sing mulya senajan pemuda-pemudine ya semono uga nek bergaul karo kanca dik aja syukur kanca sebab kanca ngono dik ana sing nguntungno tapi uga akeh kanca sing ngrugekno contone wis akeh buktine wis ana arek apik-apik terpengaruh kanca dijak bisnis narkoba larangane negara buktine saiki mlebu penjara mula sing tak jaluk dik ndang padha tobat to angur sekolah sing pinter manut wong tuwa sebab generasi muda mono harapan nusolan bangsa sampean kabeh iki besok sing bakal nata negara Bapak Ibu muga-muga mirengno nek putrane bergaul Pak Bu tetep awasono sing dikuwatirno dulur nek terpengaruh kanca nek sampe mlebu penjara sing susah ya wong tuwa Allahumma sholli ala Muhammad. Matur nuwun Pak Bu, kula sampeyan tanggap. Saged kula namung ndongaaken sampeyan kabeh muga-muga penggemar Budi Wijaya yang dari Lamongan, dari Gresik, dari Balong Panggang, dari Mojokerto kabeh diparingi sehat wal afiat. Muga-muga kabeh diparingi panjang umur, muga-muga kabeh diparingi sugih karo Gusti Allah. Allahumma carane piye Pak Bu mumpung isih urip ayo bareng-bareng Pak Polo, bareng-bareng Pak Lurah, bareng-bareng Budi Wijaya tobat kepada Allah. Budi Wijaya bukan yang lain
kanca padha ilingo mrenget tuntunan perintahe agama najan abot kaya ngopo aja wegah padha lakonana ilingo uripno donya iku ngono mung cuma sedelo Pak Kyai padha crita no akhirat selami-lamiyo aja numpuk-numpuk dosa lailing ngono siksane neraka ibadah istighfar dimensiro bisa di ngapura jolali ayo dong ngaji iku besok kanggo sanung mati monggo padha tobat dimen slamet donya lan akhirat Allahumma amin alhamdulillah tawanggapan bendino Pak ngapunten suarane nekak-nekakno wong pirang-pirang ulan sampai ulan 11 gak prai belas niki lho alhamdulillah assalamualaikum oh ya Allah Gusti arek gendeng iki ngaget-ngageti wong ae masalah rek gak selamat malam ta yo apa assalamualaikum wah aku wis assalamualaikum mau kebiok gugupi kancane kok gugupi oh niku wong pinter boyo aja sing kene lah kon gugup to aku ki gugup ya gugup kancane iso diowo ngene raine nek kene kedhuwuren rono nisor rek kurang isor kan nisor baleni kon teko kono baleni mana ya ngomong Mas Kentut kurang mengisor ngono lho. Halo, assalamualaikum. Jare kurang mengisor. Nek iki ya kemenisor entut. Lho. Apa? Ilang sitok. Lho. Bek mau gawa, Bek. Loh, Oh, ilang to. mang loro kok karek sitok. Golek ana seta. Saya tak gelane, Bek. Sampeyan mriki saya apa, Bek? Lah apa mbok takokno bebekmu? Lho, lah iki apa? Karek sitok. Cetak leke. Prong. Lho, jangkep loro. Wis balik ah. Balik. Ndekek gletak-gletek. Ya gak gletak-gletek ngono, Tut. Kon niku teko cakut. Hah? Wis bengi cakut teko. Le, asline aku iki mah gak kepengin teko. Tapi aku yo kangen ambek dulur-dulur sepat age tamu. Kangen. Kangen dulur sepat meriah kaya ngene. Salamo lho. Iya, dulur sepat meriah. Luar biasa. Iya. Mangan kupat nang pinggir kali. Terus Warga sepat akeh rejeki. Allahumma Amin. Tuku kawat digawe tali. Cakep. Muga-muga dulur sepat kabeh iso lunga kaji. Amin apa Umar? Amin. Masalah mangan apa berkat. Tiba nang sumur. Terus Warga sepat panjang umur. Allahumma Amin. Ya Allah Gusti pangeran. Mangan berkat, ngombene es nanas. Terus Warga sepat nang utang lang cepet lunas. Allahumma Amin. Alhamdulillah. Mangan berkat nang pinggir dalan, Tut. Terus Tanggapan nang ngene sepat.
Muga-muga pola sokir munggah nyawer dagelan. Nanti pola boleh kebacut. Oh, Kir sokir sore wis mulih. kon niku dagelan bayaramu akeh. Ha. Aja arep-arep saweran. Aku gak arep-arep. Nek upama kon disawer, Alhamdulillah nek gak disawer, kebawacut. Sokir wis mulih sokir. Mulih Kir. Hah? Ndi? Kir, halo. piye kabare, Bro? Sehat. Sehat. Muga-muga sokir sehat selalu. Amin Allahumma. Amin. Panjang umure. Amin Allahumma. Amin. Kabeh mati sokir urip dhewe. Allahumma. Hah? Kok gelane apene urip sampai kiamat ah? Lah ya apa panjang umur kabeh mati sokir urip dhewe. Salahe gak nyawer. Wantau minggat tau kok lu. Sukir ambek aku ki CS kentel, Cut. Mosok. Lah jamane biyen nang ndi kene kok? Endi? Ndi ku? Jelak. Hah? Klobok. Heeh. Gak rong kene klobok jelak. Kir. Hai. Sehat ta, Kir? Nawa men Kir. Lho. Sehat alhamdulillah, Kir. Tak dongano tahun ngarep nanggap mana ya? Nek gak nanggap awas kon ditangkap di demo ambek wargamu kon Kir. Soale apa Tut? Iya. Desa nek gak gelem nanggap lodruk di demo Tut. Contone kaya nang kota-kota. Contone kaya nang kota. Gak tau nanggap lodruk. Gak tau nanggap lodruk Wah. di demo. Wih. Kantor bupati diobong, kantor polsek diobong. Dirusak. Sokir nek gak gelem nanggap lodruk tahun ngarep lho omahe obongen. Guyon lho, guyon. Guyon. Engko sakno tenanan. Sakala temenan Pak Sukir. I love you. Luar biasa. Sepat hari ini. Kok iso desa sepat iku ya apa kaya iwa sepat rek. Yo, iku jenenge desa sing gawe wong tuwek-tuwek biyen. Oh, wong tuwek-tuwek biyen. Sing jenengno wong tuwek-tuwek biyen. Iki lato-lato gak iso munggah iki. Wis babat ta to, wis jarno. Ngene iki aku nang kene kuwi eling 3 tahun yang lalu, Lut. Iku Tut. Kon tau no kene? Lho, ya apa? Aku tahu bermadu kasih nang kene. Mek kurang sithik aku dadi wong kene rabi arek kene, Tut. Lho lu gak sida sih, Tet. Ya gak sido kok tet apa sih? Sampai keliru tet aku. Sorry. Kon tahu cinta-cintaan ambek arek kene. Aku cinta-cinta nang barek kene, aku pacaran nang barek kene 3 tahun, Tut. Temenan. Iya, Sopo? Bella. Loh, Aku pacaran ambek Bella 3 tahun. iya kok gak mbok rabi lho. Lo putus gara-gara aku konangan selingkuh. Putus gara-gara aku konangan selingkuh. kon selingkuh mbek sapa? Ambek Mani. Lambemu kon niku. Ambek Mani ya ngono aku wis kadung cinta dirusoni ambek arek wedok liyane. Soale kon ganteng. Ganteng. Duitmu akeh. Duit akeh. Dirusui ambek arek wedok liyane. Arek wedok liyane. Sapa to? Yuni. Aku dirusoni ambek Yuni. Lah kok gak mbok rabi sih to? Ambek Yuni karepku tak rapi, Tut. Iya. Bapakne gak ngerestui anggek tamu. Gak setuju. Gak setuju gara-gara aku wong gak duwe. Heeh. Akhirnya aku ditolong ambek liyane. Ambek arek wedok liyane. Liyane. Ditolong sapa? Ambek Vina. Kok Rovina barang kono. Lho ya apa? Vina wis kadung cinta ambek aku ya, Tut. Heeh. Tapi aku gak cinta ambek Vina. Aku cinta ambek liyane. Cinta sapa kon? Saskia. Tau diguyu wong-wong lho ta. Aja diguyu aku isin omong. Lah apa? Wong kon niku anjene sing kok omong nang wedokan ae. Lah aku ya apa wis kadung cinta ambek Saskia. Heeh. Gak karu-karuan. Aku putus mana Tut gara-gara konangan WA-WAan. Konangan Konangan WA-WAan. putus. Putus. Lah terus oleh ganti. Ganti. Ganti sapa? Legima. Lagi mah. Nondi kon mah. Legima. Kamu di mana sayang? Nanti Legima mang. Nang kedul. Tawan. Legima biyen iku ayu cantik ginu-ginu. Heeh. Sajoke putus sampe aku semburat. Terus
Mas yo ambek Legima yo ngono. Heeh. Legima gak iso nrimo keadaanku, Tut. Mosok to? Aku sedih. Akhirnya aku wis piye maneh aku bercinta dengan yang lain. Lagi mah gak menerima. Gak iso nrimo keadaanku. Kon ganti wedokan. Ganti wedokan. Sopo? Bebet. Bebet barang. Bebet yo ngono nanti bebet mangrek. Bet. Rah. Nani? Ha bebet. Lah. Wong kok kenalane sakmono akeh. Wah, aku ancene iku suwe nang kene, Tut, kon tak kandhani. Kok gak mbok rabi? Gak terapi. Aku gak oleh bebekku ambek bebet. Lho, duwe bebek no kene? Duwe bebek. Sopo bebekmu? Rukiati. Nang guri kudu wong-wong ngulek. Aku teko ngene, "Bek, sampeyan iku lapo megol-megol gawe sambel." Ngawe nek gawe sambel. Duwe bebek Rokiati barang. Piye bebek Rokiati gawe sambel, Bek? Masalah sambele tak pangan pelek-pelek. Iku sambel tak balsem, Bek. Sok pawanas. Pedes. Mari ngono ya ngono. Aku mari mangan, ana wong wedok teko terus nggawa teh anget. Nggawa teh anget. Teh anget aku pagleng, awake masalah tambah cantik. Tibake sapa to? Bebekku yoan. Bebekmu? Iya. Bebekmu liyane? Liyane. Sapa to? Bek Ulfa. To, mantok kok becik. Kon niku ya Allah Gusti. Iya, Bek Ulfa iku manggawe aku teh anget. Suwun lho, Bek. Cek akeh keluargamu nek kene to. Loh, kene iki keluarga besar. Masalah kok gak sida rabi nek kene. gak sida mangkane iku. Bar aku mari mangan, ngombe teh, aku longgo, Tut. Heeh. Ditokno ambek misananku digawekno kopi. Digawekno kopi. Digawekno kopi ambek misananku, Tut. Duwe misanan nek kene. Lho iya. Sapa? Suwati. Minggat to. Moh, aku kepengin kepethuk Suwati kawangan. Pirang-pirang tahun gak pada Suwati yo. Aku yo. Ya. Nanti Suwati. Ting. Padha kabeh aku. Aku saiki ganteng yo. Dadi dagelan gendeng ngene. Loh, aja ngono, Tut. Heeh. Aku biyen pas jamane apa aku manglak mampir Jawaku nang ngene Mani. Heeh. Aku kebengen. Aku digerebek ambek wong-wong, Tut. Mampir nggone sapa? Mampir ngene bebet bareng, Mang. Mampir nang Mani, nang bebet, nang Legima. Kebengen. Aku kan wis merindu kasih ambek Legima. Digerebek sapa? Digerebek ambek wong kene kate digawe nang bayar RT. Kebengen kok. Kebengen untung aku duwe dulur linmas nang kene, keamanan nang kene. Duwe ansip dulur. Duwe hansip, Heeh. Sapa to? Sukir. Sukir iku padheku, Bek. Mari ngono, Sukir gak kuat. Heeh. Akhirnya ditolong padheku keamanan sing paling gede dhewe. Tolong pakdemu. Padheku sing gede. Sing dadi keamanan Keamanan sapa to? Tawi. Kanjok Tawi bareng to. Apa sampean guyu kemekel iku? Bapak. Aku nulis ya. Guyu yo babat to. Gak apa-apa ya. Berarti seneng. Wong ancene awakmu dagelan. Cuma aku to nuwun sewu. Nek kon sing kok omong ngono kok wedokan. Iya, sik, tapi aku ya ana sing aku ya kuwangen ambek liyane mang sing bagian paduan suara. Sing paduan suara. Ana salah satu pacarku biyen ya mantanku iku. Sing nyanyi sore mau. Sore mau. Sapa to? Tuti. Tuti. Tut. Kok apa sebabnya kok jenenge Tuti? Untune metu titik. Lambimu kon. Halah, aku kuwangen nang kene iku. Lho. Iki. Lho. Iki. Oh, iki. Pedete sapa ucul iki? Pedete sapa, Cul? Ya Bapak. Lapo kon kok ngoncok golek Wanto? Aku rene Aku gak ada utang lho. kon tak golek nang omah dibang nang rene kon. Lho tanggapan goblok. Nang omah lapo golek aku kon. Oh iya ya. Lho iya. Heh. Aku rene tapi balas dendam. Balas dendam. Iya. Kon ada masalah apa to? Sedut.
Saulan ponjol gak petuk tak pikir awake wis wungkul. Gimana? Pacet gepeng. Ya bapak, berapa kan? Aku mangkel ambek kon. Mangkel apa? Gak terima aku. Kok terima ya gelut. Mayak. Masalah opo, Peng? Perkara kalah bedean gini. Lho, Sing kalah sapa? Aku. Bedean? Iya. Kalah ya wis yo kalah kok. Duh, isin aku. Ya berarti pinter wanto mbek awakmu. Kak. Ya gak iso. Kate balas dendam kok. Iya, Rek. Ya sembuh sakarepmu. Aku rene bebas dendam. kon balas dendam. Iya. Ya balas. Ayo dibaleni bedean gini. Ya sakarep wis. Bedekan kok gak ono totoane ya gak semangat. Tak semangat. Iya ya. Totoan duit. Ojo dosa. Oh dosa. Dosa. Totoan bojo. Bojo siapa? Kon gurung. Bojomu. Kok tak ndek bojo ngono. Adem. Ah. Wis. Totone gendong ae. Oh, gedong. Iya, gendong ae apa? Gendongan. Heeh. Teko ndi? Teko Surabaya nang Jombang. Bongko kon. Ya teko kene kono ae, Rek. Anteng. Bedekno, wanto. Sapa sing kalah? Gendong. Tak Sing kalah. seksenane. Oke, Yo. Oke. Ayo. tak bedek sik. Oke. Rono. Rono. Cilik ireng keringetan. Apa? Cilik ireng keringetan. Apa itu? Tengu. Tangan ya. Bedekan sing temen atau Apa itu? Apa? Apa? Cilik ireng keringetan iku apa? Ya bedek sih. Pop es. Pop es untun lah. Lah apa pop es? semut-semut. Lah apa semut? Semut berlarian. Salah. Kon iso nyalahno. Iso bener no. Cilik ireng keringetan apa? Semut push up. Hahaha. Ayo, gendong to. Gendongen to. Iya. Gendongen teko kono lho to. Kono iku aja nakalan to. Ya. No. Ah. Ya. Bener. Asik. Ya. Peok. Ngono bener. Blok. Pisan gas. Bisa ngas ya? Yo. Ijo ombo tengah tul putih. Apa iku to? Ijo ombo tengah tul putih. Apa to? Godhong ana ontonge. Lah apa kodong ontong iki? Salah. Pencet. Lah apa pencet dipangan enak kok. Getuk. Ketuk untung lah. Ah! Pencet. Tuh. Ah, pencet. Ah! Yo. Apa? Pencet. Tuh. Wes kon iso nyalahno. Bisa bener no. Ombo ijo Tul putih. Tul putih. tengah tul putih. Pak Kaji mulai sembayang nang tengah lapangan. Kon kalah. Wak kaji no tengah lapangan. Iya. Gedung mana? Gendong. Iya. Nah. Wanto anake wong mbok ploro ngono to. Kaya cempe bunga-bunga mboke. Ayo. Blas itu. Bubluk. Badai gak temenan blas. Konek pinter bedekan tak bedheki sitok. Duh, tenang ae. Wis meguru wisan. Tak bedheki. Nek iso tak gendong teko kene mudhun kene, tak gendong teko kene mudhun kene. Ya. Apa? Ayo. Apa? Ini bis. Salah. Tutku. Untuk Kewanto. Salah, tidak benar. Apa? Pencet. Salah.
Ah, Pencet. salah. Anjir. Wes kapok. Kapok. Mosok bedekan. Iku ngono. Apa? Wong gua tegesane rokok nang banyu. Gendong. Iya. Yo, gendong. Yo, terus. Ngono kok. Dibujuki wong tuwek-tuwek rek. Rasain lu ya. Rasane kon. Tak badai ganti. Badhe ana to. Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kakekmu pencet. Apa? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Kok pencet iki lho? Apa sih dah? Pote-pote nang ndukur gunung. Pencet. Iki lho pencet, iki rupamu kaya pencet, Be. Katok yo katok ngono lho ngomong. Ya katok. Katok. Wak kaji camping nang ndukur gunung. Abot. Rasain ya. Syukur. Ayo. Kapokmu kapan kon? Sumpah aku ora temen sumpah. Apa? Tolong. Tolong apa? Kula kan sinden dadi tolong-tolongku. Tolong. Dilagokno tolong. Tolong, Pak. Ada apa? Cuma sampean wong telu ki dadi harapanku, Pak. Terus Kula diajak arek 16 kate diperkosa, Pak. lho, Kula tolong. kate diperkosa arek 16. Kula pun lapor polisi dadi reken, Pak. Terus Mbok polisi di daerah kene iki. ya bapak, wong diperkosa wong wong badokan ngono. Wae nama tamu ah. Hei. Sampean diperkosa. Aku sampe modot-modot iki lho, Le. Iki mau susune hotel. Oh iya lali situ kata. Prasaku tah apa tibake susu. Aku laporan do Pak polisi. Misalnya sampe dadi polisi ya wong telu. Selamat mamel, Pak. Malam. Lah ya malam kudanan mamel, Cuk. Selamat malam, Pak. Loh, aku wedok. Lho. Karo bapak polisi ku lho. Sing duwe masalah sing diperkosa aku apa peno kok lancang? Iya nang Pak polisi ku lho selamat malam, Pak. Iya. Iya mek wong melek ro malam apa awan. Lancang peno, mek wong katarak. Karep mbok. Oh matamu. Ono apa sing kena? Iki aku perkara mempertahankan kesucian, Pak. Aku mlebu desa kene belang diperkosa arek 16 bayangno. Arek telu ae pedes. Arek 16 apa gak memble aku, Pak. Lah tibake wis diperkosa. Jek entuk separo, Pak. Tapi wis. Aku lapor polisi. Heeh. Gak terima aku. Heeh. Pak, selamat malam. Saya Mami Okta, Pak, mau tanggapan nduk sepat. Diperkosa wong 16. Polisine jawab. Ya apa? Wong 16 iku wong kabeh ta. Heeh. Lah mosok aku iki setan. Model kaya setan. Diperkosa wong diperkosa wong 16, wong 12, wong 21. Keno. Iya. Enak. Congo arek iki. Apa? Gak apa-apa pisan-pisan. Gak apa-apa matamu ah. Wong Mulai aku jemek goblok. iki sik perawan iki ngono. Aku perawan, aku mari program penyempitan. Penyempitan apa? Penyempitan lahan. Aku lah wis tuwek sele, Cak, sampe lak saumuran ambek aku. Aku lah tuwek, aku mari tarik benang, raiku iki lho. Raiku. Tarik benang. Tarik benang. Benang apa? Benang bol. Gepeng. Iki lho ngupuki, Pak. Kon sesuk tak idoni lho kon. Aduh. Lah,
Maksudnya tarik benang iku mungkin lho, mungkin operasi. Operasi. Oh. Kulit sing kendor. Ha, sampe iki lak rada kendor ya. Heeh. Ditarik. Lah. Lah. Layak kok tambah ayu. Ayu, saiki tak permak 2 kali. Sing pertama kegeten arike. Sing pertama, Cangkemku nduk kene are. saking bantere. Saking bantere. Doktere gugup iku paling. Gak polane gugup, doktere kebimbang aku are, Pak. Mosok. Ya tak. Cetak. Iki tarik benang gak sampeyan kaya layangan sawangan ah. Mosok kaya layangan wong iki. Lupute aku digendak dokter, Pak. Aku digendak seniman. Aku kok krungu jere mari operasi. Sampun. Loh, sampean kok rume aku operasi? Krungu. Operasi nang ndi? Hong Kong. Sida ta iku. Lho, sida Pak, wong aku iki kok pelias terkenal kok. Kok pelias? Apa lho? Perias. Lho aku ngomong apa? Pelias. Cangkemmu ngono lho. Kok niku sing ngomong. Aku operasi nduk nggone Cakuca Bangkok. Apa? Nanti Cakuca Bangkok. endi ku? Kon gak kira ro nang luar negeri. Ngertimu sama leak kok. Hong Kong. Begitu operasi, Aku dikei kaca gede. Jare dokter Pung Sin Ha. Ya, ya. apa iku? Basa Thailand. Artinya apa? Mami Okta sudah saya operasi. Silakan lihat di cermin. Wedok wis iki Wis. wedok. Sing maune raiku tembem irungku pesek mbangir. Iya. Terus. Bokonge semok. Susuku cilik tadi gede. Iya. Terus mari ngono, Endi supalan? Ocapan-ocapan. Hotai jane kon. Lah, sing bokongku cilik tadi gede, Cak. Heeh. Sing ono manuk dekuku iku mau tak buak. Berarti wis wedok ya. Wedok. Siap. Dokter pesen, Cak. Heeh. Cino menahai, mohon menahai. Apa iku? Setelah saya operasi jangan kena air. Oh. Tatanan bojoku nyusul aku nang bandara Juanda mulai. Ya. Numpak sepeda motor. Terus. Kudanan. Ya. Terik koyok jalu, polean. Berarti ku terik mana? Terik. Aku tahu kelangan duwe gendaan koyok kon jenenge Ardi. Damar apa lelen? Sing enak iku lho Pak Amrit dikendangi Pak. Damar apa lelen? buyar apa gawe. Ati kadung ambyar. Kowe dolek yang lain. Gendaanmu nang kene sapa? Hah? Gendaanmu nang kene sapa? Ya iku mang Sapa? Bella. Ayo ndi ambek aku. Ya ayo Bella. Bela opo kelek ireng sikile jeber. Damar apa kunci? Buyar opo baleni. Ati kadung ambyar. Enak rabi banci. Padha koplake. Enak gak metengan. Gak apa-apa tuh. Padha gendenge tibake kok. Lah apa? Rek. Aja guyon akeh-akeh. Lah, Guyon iku nek akeh-akeh suwe-suwe Konco tukaran. bringsilan kon. prisan. Kok pringsilan sih. Loh, sapa iki? Loh, Sayang. Aduh. Aduh sayang. Peng. Sapa iki? Sapa iki? Karo dah. Sapa? Sayangku rek. Berarti pacarmu? Iya sih. Bene. Peng. Kon iku gak nyebut. Pacarmu lemu kon koyo beteng. Lho, Peng. Endi ndasmu, Peng? Kemarin. Endi? Itu. wah rek. Weh, mari. Lo. Sapa iki? Pacarku. Kon iku goblok. Apa sih? Pacar sak gendruwo gayam ini kok rabi. Ibaratnya beteng ketemu tahu. Ah, ya apa sih? Apa kan? Iranya. Lha lapo? Aku yang kendan. Siapa? Man. Mas. Mas. Ora sudi. Eh. Gak apa-apa kok gak sudi aku ngondol. Sayang.
Aku ikut goleki sampean ket mau. Tak goleki rono rene jebule kok karo penyakitnya beras. Iya sayang, aku tidak main sama ketek-ketek ini loh. Nek jaman wis kaya ngene. Wong tuwek dilokno kethek. Ambakan sih ora sumbut ambek ayune. Ayune kaya bintang film. Lapo kok gendaan karo sapideng iki? Ya bapak, berapa kan? Gak nyep. Sayang. Iya sayangku. Bapakmu kuli bangunan ya? Kamu kok tahu? Ya tahu, wajahmu kan seperti cetok. Sayang. Iya sayang. Sayang. Heeh. Bapakmu tukang bakso ya? Kok tahu? Kita duwe pentol. Sayang. Apa? Ibumu jualan sayur ya? Kamu kok tahu? Ya baik. Sayang. Bapakmu belanda sapi ya? Kok tahu? Rupamu kayak teletok. Cuk. Sayang, Iya sayangku. tak goleki. Ngene lho. Ayo pompong bojoku iki gak nduk omah. Pompong bojoku gak nduk omah. Ayo ditutukno wingi sing gak sida kuwi lho, sayang. Siapa ini? Iya. Oh iya sayang. Kon kasih dolan. Kon kasih dolan apa kon? Kon kasih dolan apa kon? Heh? Ampun om. Tom apa? Iki dijelasno. Apa sih? Mek jarene yai, jarene wong pinter, mek ana wong zina, 40 kanan, 40 kiri, 40 ngarep, 40 uri. Apes kabeh tanggoe. Hah? Kasih dolan apa kon? Kasih tahu apa sih? Kon jadi kurang ajar kon. Ayo. Yang Eh, wong loro iki kate zina. Apa iki? Apa iku? apa? Nduk. Pak, aku lo gak zina, aku selingkuh kok. Lah iya. Yo. Selingkuh itu kan indah. Selingkuh kan enak. Mau padha-padha geleme. Sing wedok ya ana pariane. Apa variane? Apa? Apa? Jam 4:45. Cakep. Api. Sing lanang jepat, sing wedok mengo. Ya gak apa-apa sih. Ana parian maneh. Apa? Lumajang Mojokerto. Cakep. Cakep. Balik. Ya. Lumajang Mojokerto. Cakep. Apa? Sing wedok sawajan jejeli boto. Ya gak apa-apa sih wong cinta kok. Ya sayang ya. Dengan sayang. Sepenting kita sama-sama cinta. Ya wis. Kok ya? Tutukno. Iya sih. Ngene lho sayang ya. Iya sayang, gimana? Kan wingi gak sidone perkara Pak Hansit liwat Sayang. ngarep omah. Kerasip. Nah, engko liwato iringane omah sebelah omah. Ya. Kang. Gang omah ya. Iku wis tak pasang lampu. Oh, gak Liwat betul. buriae. Gak ora aman. Aman ya. Aman. Tapi tak kei kode. Apa kodenya? Sampean muni yo, "Tir." Aku jawab, "Dur." Iku aman. Berarti bojoku gak nduk omah. Ora muni. Dir. Aku muni, "Dur." Berarti aman. Aman. Oke. Lek sampean muni, "Tir." Aku gak jawab. Berarti gak aman. Tak sama enggak jawab, gak aman berarti. Gak aman. Terus siji sayang. Apa, sayang? sayang? Ojo diblongsong to sayang. Aku gak Apa nih diblongsong? Apa nih? Ngadak. Lho nambahno temen arek iki meneh sok. Apa musik kok blongsong? Kopengku mau selingkuh. Wong wekmu cilik sak bekakase bedhes kok blongsong. Lodok goblok. Lah kor. Kor. Kon tuku sing es, iku cilik. L rodok lumayan. Esel. XL gede. XL kon lapo tuku sing SL ge blongsong ngiraimu ah. Sing diblongsong iku lho apane? Gak dek kan tak peseni jambu. Oh, jambu. Tak peseni jambu. Jambu Lah, kok monyet. Iya jambu monyet kadek jek blongsongan aku kan gak seneng. Ya gak apa-apa ya sayang gak usah duduk naik. Gak apa-apa lo tambah tak pepet no. Apa kun? Kata apa? Apa kun? Kata apa? Hansi minta bantuan ana kiri gandet. Pak RT. Kampung iki gak amane ana wong mesum ngene Pak RT. Kita gak mesum, kita sama-sama cinta kok mesum. Iya, kok. Yo sayang yo, Betul, wes gak betul. usah kadek direken, dijajal sayang. Iya sayang ya. Jajal. Cepat ya. Heeh. Dir. Dur.
Mana. Tir. Dur. Nah. Mana? Tir. Dur. Apa kuno tirdur iku kuno. Lah apa? Lodruk biyen ku gawe tirdur. Yang modern sama Mas Wanto ya Mas ya. Seperti orkes Mahesa Gope Geri. Apa? Mantap. Itu kan Mas Gary. Iya. Kita sendiri. Kita kan beda. Sayang, lagi. Coba jangan. Tir. Dur. Aku malah ya sayang tantani doa mah ya. Iya, Kang, iya, Aku Kang. pulang ya, aku pulang. Hati-hati ya sayang. Dijajal sayang. Coba. Tir. Ya. Mana sayang? Tir. Ya. Tir. Wekmu ku sapira? Sapira kok? Kon kate ngetir. Arek kait mlebu mu ani aya leso tenan iku. Apa sih? Elekno Pak RT. Gepeng. Hah? Kon niku gak ketok matamu. Lah, Iku lak bojone Taji sih. Wis seru. Lah apa kon kawe mbok gendak iku lho. Kenapa kok seneng kok? Tak elingno. Kon niku nek kakean dosa, Hah? besok kecemplung neraka kon. Dia bang anakku. Bong, Intipe neraka, Peng. kon disiksa. Rasain lho ya. Panas lah aja. Aduh. Disiksa kon Peng. Disiksa ya. Diobong api neraka. Dia bang ya. Bakal dilakukan be Gusti Allah. Anu. Kon gak ngerti para yai, para pinter ngomong. Ngomong apa? Rungono me ana pengajian. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Artinya. Oh lali aku tak WA kon. Lali aku. Wong biyen wis ana kata-katae. Iya. Aja nganti ngrusak pagerayu, mergo iku abot. Nek gak mati sandang pangane, ya mati awake, Pak. Aduh dah. Iya to, Batu. Panas kaya. Panas. Ya wis gak apa-apa titik ae kok. Lah, gak lurus kon kabeh. Aku tak nerusno lakonku. Monggo ngetir. Wah, wis. Nek kadung kena penyakit cinta sing kaya ngono iku. Dielingno sing ya apa gak kena. Rupane kaya tegesan. Kate ngetir inge. Angel. Dielingno sing ya apa lho gak Ya kena. apa, Cak? Ayo. Padahal yo isik cilik kaya ngono. Brondong inge iku. Lah iya kok sik kelakuan kaya lho. Pencet. Orang guyu. Penggaweanmu apa sih? Amen. Berarti pinter nyanyi. Mbok pinter mbok gak iki? Wong amen iku kudu pinter nyanyi, cek oleh dhuwit akeh. Ya iso. Sing coba lagumu apa sih? Warunge dibuka. Bla. Jaro tadi cek nyanyi. Senggane kan enak, Cak. Warunge dibuka. Biak. Intil-intile kegeden. Mana tiba? Warunge dibuka. Ditotoi latte. Ana mazana. Embu. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Kudungan. Sugeng dalu kulura. Oh,
Ibu Lurah mriki nggih. Apa sing wah? Sapa? Aduh, Sapa? duduk aku. Wis pantau okta menengo. Ji, Aku jange amen rono. gak sik. Kon niku nek amen niku pirang dina pisan mulih? 3 minggu. Aja ngono. Wayahe mulih. Mosok kon gak ngipi apa-apa nek turu nuk kono-kono iki. Heh? Gak ngipi apa-apa. Gelas sih? Mosok gak ngipi. Ora. Wis aku gak ancur-ancur, Ji. Wis ringkese rembug kae. Bojomu saiki mlakune menggak-menggok. Gak menggo aku ketar bak motor. Goblok kon. Mikir Cak. Gak ngerti paribasan. Aku sing ngejelasno. Kon ku tuwek-tuwek istilah enggak mengko kan garo. Bojomu saiki WA-WA-an ambek brondong. Alah. Iku ngono bisnis ambut gawe. Pan Angel kadane. tuwek wubluk. Bojomu saiki nek mlaku menggak. Wis digawe iku mang. Wis to? Wis, Ji. Terus terange. Bojomu gelek telepon-teleponan karo Gepeng. Sapa? Bojomu. Kang Gepeng. Telepon-teleponan karo Gepeng. Bojoku. Iya. Telepon kang Gepeng. Iya. Ya babale. Gak ikut tok gak sepiro Oji. Bojomu gelek digonceng Gepeng. Temen ta? Iya. Kamu tidak menjadi kompor. Apa sih? Temen? Babi kaya ngene kira. Ji, sing hati-hati ndek bojo dijaga. Bojomu saiki telepon-teleponan. Semean karo Gepeng. Iya. ya ana pantese wong inge ku ayu. Duwe bojo kaya kerupuk kulit, ya ndelek sing kenceng. Ya babi. Ngene lho, Ji. Wis ocape aja gegeran. Sing jelas bojomu gendak-gendakan karo Gepeng. Gendan. Iya. Karo Gepeng. Iya. Gepeng sak bertel ta no. Ayo. Pengalaman aku gedhi. Lho, iki lah gak ketok to. Ati karo Gepeng. Ya gendak-gendakan. Temen, Iya. kok saksine ta? Allah. Aku luwe. Dut. Aku ndek bojo karek semayan nang karo liya. Oh, tak ketok gulune. Bener ya? Sing Mek jelas- sampean gak iso ngamuk. Bojomu kate dikeloni dituru wong. Ganti yo klambi dasteran kon. Bang! Sumbarano kewek. Gurung tekan nggone, Ji. Bengi iki Gepeng kate nang omahmu nganggo kode tur. Gepeng teko njaba iku muni tir, bojomu nang jero iku jawab tur, Gepeng mlebu, bojomu ditur. Lho ngene lak genah ya. Dadi bojoku jang ditur Gepeng. Iya. Bang! 10. Bang! Oh! Eno lho, Dik. Mbak, petok. Bojomu iku bengi iki ape ditur Gepeng. Ate ditur Gepeng. Iya. Nyisya. Sembarano. Nyisya kena getih kok tambahan. Nyisya. Aduh panas gabut iki. Bang, Ngamuk Cak. kon sak pentil dadana. Katene ngetul bojoku kuat pira kon? Heh, Bang, oh. Petuk tapateni bakul gede tanteni. Kacu. Ji, Aku ngejer bojoku jang dicur ya.
ana wong emosi malah mbok goceki dengkule. Didugang Wah kon. iya, karepku cek gak ngamuk. Cocotku kena idok. Lah iki engko nek gak ditututi awak dhewe, geger iki engko. Ayo. Ayo Kak. Ayo. Pakune ntrancep iki lho. Ngene iki lho, lek terus maru ngono modon, kecantol piye? Gak suwek. Yo bapak nek suwe jobo jeruk. Ji taji. Apa yu? Napa boleh ji? Apa yu? Napa boleh? Lapo mulai piye karepe iki lho. Sik tak mani. Lapo? Napa boleh? Lho lapo mulai wong omahe gale mulai. Lah wingi kan mari boleh. Lho wis ora mulai jegro blenger kok. Aja ngomong-ngomong. Gak. Ora aduk campur sari jange. Rahmat Wijaya. Mari ngono dipakani sego bungkusan. Ayo tak terus nang gone iku. Wis ora usah, tidak usah. Pasar Balung Panggang lek jam 3 iku wis rame. Ayo. Alah bah rame, bah gak rame. Ora urusan. Tunggu kene. Ah, ngene iki. Sik ta, Cak. Sampeyan mang kumat ayo apa sih? Kumat. Digelek kaya wong lanang. Nggo masak enae dhewe. Tabok munyeng kon. Loh. Sik, aku saenake dhewe lha apa? Wayahe masak aku ya masak. Wayahe brai ya brai. Wayahe nang pasar ya nang pasar. Sik. Wong brai nek wong lanang gak ndok omah kok aja brai. Kok nek wong lanang gak ndok omah brai ayo. Braine tanggamu takon. Mbok. Sari manis, kurang manis. Aku tak bagas iki lho jam piro? Mbak Sapiro. Iki jelas iki. Sik ta, Cak. Le. Ngene lho. Sampeyan biasa kan senengane wedang gula. Ya? Cak, sampeyan biasa kan seneng wedang gula. Ora wedang-wedang guloan gak. Gulane teh, tak tuku gula sik. Teh gak enek. Tak Ora tetean. lho, tak tukokno gula. Ora iso, aja kane gula aku saiki ya gak ngombe teh. Ya gak tuku gula ya ora duwe wedang. Aku saiki ngetir jange. Ngetir apa e? Yo, sari manis, kurang manis tambahi ngetur. Cak, iki mangan dikandani Pak RT. Pak RT ngomong jarine ngene, Bu Taji, mengke Pak Taji kan ngewangi jaga nggih ten pos kampling. Mengke lek mboten saged wakil jenengan sampean gak iso wakil aku. Ya tak ya aku tak masak. Ayo, jalan. Tunggu kene, tak takoni.
Awakmu kok ujug-ujug nggawa sewek. Ini untuk apa? Ini, iki makan mari tak umbah. Iya toh? Mari tak umbah, gorong tak lempit. Lho, ini lho. Dilempit, dibuka. Lho. Meru kelekmu mubal-mubal. Hah? Apa? Lah apa? Jelas iki. Alah, bener saricut. Omongmu itu lho, suwi-suwi kok gak kena kopeng seji. Bener saricut. Dadi jare saritir. Oh, gor saritir meneh tak saritir dhewe. Oh, man. Lah apa? Ngene sayang. Awakmu nggawa sewek. Lho alah, iki mang aku katene pesen sego. Oh, iya, sego kono ya. Ya, kono tumpet gefeng. Aku mau pesen sego pecel lali gorong tak jopo. Alah, meneh tak tukono sego bungkus. Bungkus. Arek kok wangel sih kandarane. Arek iki. Oh, bojone arek iki. Papa. Ini. Iki mang aku krungu kabar gembira. Wah, asik. Apa iku, Cak? Apa Cak? Awakmu kon turu bale. Ngono. Nek taru bale aku sing dingke. Loh, lah ya wes, mlebu aku tak turu balik. Kene iki, aki sayang. Kene aku tak turu kene ya. Ya, turu kono. Ya aku turu kene. Aku sing dingke. Kene ya. Heeh. Aku Iki bantale. Iki bantale. Ah, Nah, terus aku turu. turu dikemuli ngono. Dikemuli. Ah, japi aku sing dingke sih. Ya. Ah, Japi. terus aku sing dingke. Lah apa sih, Cak? Ambekan lho gorong waya mulai kok mulai ae. Kaya mulai piye? Aku iki kangen. Kangen terus. Lho lah piye apa bojone? Ibal. Gawan nyengkre kono. Menungso iki. Wong kok lho nyengkre rumasamu kresek ta. Heh, Lah apa sih? Ki. Wis ora iki sewek. Lah apa? Ki. Haene. Weh. Sampeyan ngerti saya pirang-pirang dina iki kan hawane panas. Aku ongkep, dadi aku siap-siap ge daster ngono lho, Cak. Ongkep. Kurang kon tak tukono kipas angin puting beliung. Modal apa jare Iqbal? Lho modal apa ya puting beliung kon katut mudik. Turu omah. Ayo nang ndi? Kon turu omah. Oh mandi. Iki lho panggunge lodrok ji goblok. Oh mandi rane omah kok. Ngene. Ngene. Ayo. Iya. Kok iso? Turu omah. Oh gak kok. Yo gak piye kon iku? Sing mlebu omah iki mang dhisik aku. Awakmu keri. Lah iya kari ku lho karep, sing dhisik nduk mburi. Gah. Aku nduk kene. Kon iki Wis kandhane ongkep-ongkep nyocot ae wong lanang ngene ku gasak cangkeme beke. lho gasan wani kon. Loh, apa mesti tak wedeni Ji? Hah? Apa kamu tak wedeni Ji? Aku wedi. Lah kon wedi apa kon gak ning jero? Wedi aku. Wedi apa? Ketibanan gunung. Ayo to. Mah. Nggih. Oh, kene Cak yo, tak pijeti yo Cak, tak pijeti. Rayu. Kene sayang. Rayu. Tak pijeti sayang. Alah. Kene sayang. Alah. Ambek turu sayang. Alah. Alah, turu sayang. Untuk medon. Untuk medon. Saweke dibuka blak. Itoto ngetire. Aduh, berapa turu? Tak pijeti. Wena turu. Gak boleh. Sopo iku? Mene wong turu ku meneng ae soal pateka. Ha kaya takut. Turu
tur cak. Kene tak pejeti sayang. Meneh nang budal golek dhuwit sayang. Kok jaluk. Engko tak kei sayang. Enggak aku njotir ya. Aja rame-rame. Awas lo kayak bingkel lo. Ditinggal, Jeng. Aja nyocot ae. Ditinggal, Jeng. Neng. Ditinggal. Awas, ayo kayak gini, ketok lo. Ayo. Jeng, Jeng. Awas. Jeng, kayak ketok, ayo. Kate nanti kon. Kate iku. Kora-kora. Kora-kora apa? Iya dikorai. Dikorai. Iya. Apane korai? Iku mangkok. Iku mang. Iya. Warungnya dibuka. Iya. Blak. Iya. Langsung ketir. Iya. Langsung Pak. Tirit langsung Meneng abal. Korong iki. Napa nyawang-nyawang? Culek matamu kapok kok. Yo keren ngono, Pak. Bojone. Napa? Ngajak kasar. Loh, Ayo basane medal piye, Ji? Apa tak medeni kowe? ayo serubun, ayo serubun. Arek angele. Arek. Kandhanane. Wong bojo kandhanane angele. Gregeten tak racun bongko kon. Hah? Lah karepku tak ijolne nang pasar sapi kok. Karo pelire moto. Ayo. Heh, ngene nanti. Rumah. Cak, nduk jero iku lho akeh lamuke. Alah. Ya wis gak apa-apa aku tak tuku obat lamuk sik. Wis tak tukono obat lamuk 16. Merek apa jare iki? Hah? Merek apa? Merek celurit. Awas kon. Awas awas. Ya aku jero. Sandale ku. Napa? Cek kene. Wis adole gak oleh. Gak oleh. Patil men. Jai. Oh, kok kuwatir piti-pitian ya, Tamban. Lho, gak urip piye? Mbok. Arek iki kok. Cak, lampune nduk kamarku peteng, Cak. Lampune nduk kamar peteng. Engko tak tukokne diesel. Karo pelirike moto. Auto apa kon? Bongkon. Ya tak gepeng sak bene dadakno kate ngentekno bekakasku. Tenono kon, Peng. Karena bekakasku kerowok blek awakmu. Tenono, Peng kon. Aku kepengen buktekno. Ya. Oke. Meneh tak setari penlem. Bangga. Tenono. Piye buktine iki arek iki? Sandale. Iya.
kok wis cepak sayang. Aduh. Loh? Kok tempal? Bubuwe. Kir. Iya. Loh? Kok ada rambutnya? Gak apa-apa. Lah, kok ana pistole? Tangane paling. Dir. Iya. Aduh sayang. Dir. Ya. Langsung. Wayai. Dir. Iya. Sayangku. Ya. Kon sak bene tak dadakno. Ayo. Potonganmu koyo onte. Ayo. Didur. Iki lho didur. Yo. Iki ya ngono. Wah, didur abang. Hah, didur ora bentuk kon. Ora tur. Kon iki ijek makan pendidikan. Iya. Ijek ngelak sekolahan. Kok dadak kate ngetur bojoku. Kowe entek ta? Enggak. Ji, aja nyalano gepeng. Wah, yo salah kok. Bojomu dhisik takonono. Kok keduwe perbuatan ngene karepe iku ya apa? Apa? Ngomong. Kon iki semayan karo gepeng iki karepmu piye? Ngene lho Cak ya. Aku sabenernya ambek gepeng iki gak ono hubungan apa-apa. Banyak kate ngetir ngetur. Anjene tak sengaja ngono. Ngomong ngono nduk ngarepe kanca-kanca sampean. Botoku iki kepengin nyadarno sampean, Cak. Sampeyan wis kadung nyambut gawe, gak eling bojo. Elingmu mek ngekeki dhuwit terus. Nafkah batin, Cak, aku perlu. Walah, dadi awakmu perlu nakhabatin. Lah nakhabatin ya ayo tah nek ngono. Wis ngerti akon karepe. Iya, wis. Aja dibaleni meneh, nyambut gawe nek wayahe mulih ngono, Ji. Heeh. Bojomu njaluk nafkah batin. Nakah batin. Wis paham ya? Paham. Ayo, Peng. Ayo nang desa Sepat. Bengi iki wong Sepat nanggap Ludruk Budi Wijaya, hajate sedekah desa karo Agustusan. Bengi iki gawe lakon apik, digawekno lakon Apa Jeritan lakonnya? Hati Seorang Ibu. Bersama Ludruk Budi Wijaya.